ingkang anandang Ratu ing Wirata Matswapati Anandang Kingkir Ampa ing para warga gung ing negara Wirata. Aku Raden Rajamala kawruhanana para warga gung kang mapan ana negara Wirata. Sejatine sing pantes lan mentes dadi ratu ana negara Wirata dudu Ratu Gustimu Prabu Matswapati, nanging Raden Kincakarupha lan Raden Rupa Kinca. Iwang suksma mangadi linuwih payungana marang panjenengan ingsun sumrambahe marang para kawulaku kabeh ing negara Wirata. Mugi tansah kinemulan karaharjan keselamatan donya prapteng delahan. Anakku bocah Sigit, anakku bocah Jentara, putraku Ngger Seta Buminjaya. Kawula nuwun wonten tinimbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama Dewa Jamiji ingkang putra kula pun Seta Buminjaya. Seta, tak kandhani ya Seta, dadi pimpinan kaya bapakmu iki ora enteng kewajiban kang sarta pakaryane. Kudu bisa netepi tembung sabda Pandhita Raja Ratu, tegese sipating pimpinan utawa sipating nalendra ora kena goroh pindhawe Kresna ingkang tumetes ana dlancang Seta, yekti datan kena den ilangi
yen kandha iya ya iya, yen kandha ora ya ora. Mula ing ripalungguhan iki bapakmu wis kadung ngucap saguh. Bapakmu Matswapati wis kadung ngucap saguh, tegese apa sing kaweca kudu bisa sembada Seta Buminjaya. Nun inggih ngestaken dawuh Kanjeng Rama Dewaji. Dina iki pamanmu ing kepatian ya kuwi Kincaka Rupa lan Rupa Kinca bakal ngenekake tontonan kang donya urung tau ana, jagat durung nate mulat. Ya kuwi wujute adon-adon jago manungsa. Pamanmu Kincaka lan Rupa Kinca wis nyiyagakake sing dadi jagone, ya kuwi ora ana liya kejaba mung pamanmu si Rajamala. Dene babakan jago saka negara Wirata kene bakal tak pasrahke sak utuhe marang anakku kowe Seta Buminjaya. Piye Seta? Piye? Apa kira-kira wis kasembadan jeneng sira Seta antuk jago minangka kekuwataning negara Wirata iki? Kira-kira jeneng sira Seta Buminjaya wis antuk jago apa durung ger Seta Buminjaya? Diatur miturut anut sumarah mring Gusti dene Sidi Mimang Utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara orina repan mring pro abdi nuninggih Kanjeng Rama Dewaji Prabu Mangsah Pati. Babakan munika ingkang badhe kula andharaken dhateng paduka Kanjeng Rama Dewaji Prabu Matswapati. Awit pangestu paduka Kanjeng Rama ripalenggahan munika, ripalenggahan sakmangke kang putra kula pun Seta Buminjaya sampun angsal sawung utawi jago minangka kekuatan negari Wirata mriki Kanjeng Rama. Dadi cekak cukupe kowe wis entuk jago Seta. Nun inggih sampun Kanjeng Rama Dewaji. Bagus. Lah banjur jago kuwi mau saka ngendi Seta Buminjaya? Jago kala wau inggih saking negara Wirata mriki piyambak Kanjeng Rama ingkang mapan wonten ing Dusun Pejagalan. Atmajanipun utawi putranipun Ki Jagal Walakas ingkang nama pun Jagal Abilawa. Jagal Abilawa sing dadi jenenge Seta. Lho nggih lakar kados mekaten Kanjeng Rama. Lah banjur menapa dipun keparengaken nyuwun sewu? Menapa dipun keparengaken pun Jagal Abilawa marak seba wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Dewaji Prabu Matswapati. Ya. Kongkonen rene aku kepengin ngerti menungsane. Kaya ngapa jagone Ratu Wirata? Seta Buminjaya. Nuwun inggih. Nanging nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Nyuwun pangapunten saderengipun gandeng Jagal Abilawa menika lare saking dusun. Jagal Bilawa menika lare saking desa
Radi kirang babakan tata krama tuwin yuda negara miwah trapsilaning basa. Nanging lare menika ketingalipun saged pinercaya awit ndarbeni sipat ingkang jujur. Ngapusi ya ora gelem, diapusi nuwun nggih boten purun Kanjeng Rama. Mangkono seta nggih lakar kasinggihan Kanjeng Rama Dewaji. Bagus. Yoh yen pancen kaya mangkono seta, aja ninggal marang hambeke satriya tanah Jawa. Mara gage timbalana si jagal Abilawa kinen munggah ana ing pendopo agung negara Wirata kene. Madhep mring ngarsaning sun dina iki uga Seta Buminjaya nuwun inggih amit madal pasilan Kanjeng Rama Dewaji. Kaya ngapa jagone wong Wirata? Sewaka
jilanganira sang nar pati lampah hira alon kinarabak badaya yuwarna nira jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara seta Buminjaya wonten dawuh tinimbalan Kanjeng Rama Dewaji apa iki sing ndok kandhakake seta sing jarimu bocah saka pejagalan sing bakale dadi jagone wong Wirata seta nun inggih lakar kados mekaten Kanjeng Rama Dewaji nun inggih punika dhateng ajeng paduka menika pawongan ingkang minangka dados calonipun jago tiang-tiang negari ing Wirata Kanjeng Rama walatu blas nyawang wujute wae aku wis percaya yen bocah iki bakale bisa nandingi kridane jago saka kepatihan pamanmu si Raja Mala ketitik bocah iki dedeke gedhe dhuwur
godhek wok simbar jojo pating grantong otot bebayune biyo rambute gondrong wong gagah gedhe dhuwur aku tak nderek tepung ya aku tak nderek tepung nganggladi wanuh merga ana tetembungan ora kenal ora tresna merga ana tetembungan ora kenal ora tresna apa bener kowe bocah saka Pejagalan sing jenengmu Jagal Abilawa wela dalah greng wae donyane kaya arep lindu kowe takon karo aku ya jenengmu sapa bocah gagah pancen bener jenengku Jagal Abilawa Jagal Abilawa ya pancen kaya mangkono bocah saka desa Pejagalan anake Ki Jagal Walakas weladalah kok aku lagi ngerti iki yen jebule Prabu Matsumati duweni kawula sing gagahe kaya mangkene pancen bener aku wiwit biyen nganti tekan dina iki jarang metu saka omah jarang metu saka wewengkon utawa laladan desa Pejagalan lah terus gaweanmu apa Jagal Abilawa gaweanku ora ana liya kejaba mung bantu pakaryane bapakmu duwe pakaryan apa Jagal Abilawa bapak duweni ya kuwi pakaryan beleh kewan beleh satu wana beleh kebu beleh sapi beleh wedhus yen kepepet kirik barang ya melu dibeleh welah dalah ya kowe ngerti apa durung apa to wigatine Jagal Abilawa ndak timbali marak ana ngarsane panjenenganing Sun Prabu Mangsapati aku wis dikandhani karo sapa dikandhani karo anakmu Seta bakale didadekake jagone wong Wirata ngadepi jago saka kepatihan sing jenenge Raja Mala apa Jagal Abilawa wis romanti apa jeneng sira Jagal Abilawa saguh yo aku saguh dadi jagone wong negara ing negara Wirata wis dasarmu apa wawatonmu apa Bilawa kok kowe saguh dadi jagone wong ing negara Wirata aku ngurmangsani lair ana negara Wirata aku mangan ngombe wulu wetu saka negara Wirata ana pengayomane Ratu Gustiku Prabu Matsumati ya kuwi mula aku dadi nom-noman duweni kewajiban labuh marang negaraku yen to negara butuhake Jagal Bilawa aja to mung bandaku nyawaku bakal tak udhokake kanggo srana jejeking kekuatan ana ing negara Wirata kene welah dalah ya to ya ketoke kowe bocah saka dusun ketoke kowe bocah saka desa omongane kasar omongane sugal ning bareng dirasakake tinemune jebul omonganmu pantes lan mentes aku ora susah mbok alembono aku ora mendem ing reh pangalembono aku matur witing klapa sak lugune aku duweni patemboyo Jagal Abilawa duweni prasetya yen to urip ana salah sawijining negara aja nganti duweni pitakonan negara wis menehi apa menyang kowe nanging pitakonane genti diwalik kowe wis labuh apa marang negaramu wah elok wah kowe ora salah Seta sing kaya mangkene iki kowe ora salah Seta Buminjaya nuwun nggih ngestokaken dawuh Kanjeng Rama Dewaji tah yen to pancen kowe gelem lan siyaga dadi jagone negara Wirata kowe iki mengko arep njaluk bebungah apa Jagal Bilawa
Kowe arep njaluk Raja Brana? Apa kowe arep njaluk derajat pangkat? Njaluk kelungguhan? Yen perlu kowe kepengin njaluk omah sing magrong-magrong apa njaluk bojo sing ayu? Kowe bakal tak turuti, kowe bakal tak sembadani Jagal Bilawa. Aku ora njaluk apa-apa. Bondo? Mbah, aku mbok paringi bondo ora bakal tak tampa. Yen kowe menehi dhuwit karo aku, tegese kowe nyogok karo aku. Aku ora sudi mbok sogok, ngerti ora? Sing nyogok karo sing disogok kuwi padha-padha dosane, padha-padha lupute. Ngono pancen bener mula. Mula dina sak mengko walien sing dadi rasamu Prabu Matswapati. Ripalungguhan iki karben resik atine Jagal Abilawa, karben resik sing dadi atiku anggonku mbantu marang negara. Aku ora susah mbok wenehi bebungah apa-apa. Aku moh nampa bebungah apa-apa saka kowe. Yen to aku njaluk bebungah saka Prabu Matswapati, tegese niatku ora tulus. Atiku ora ikhlas anggone bakal bantu marang negaraku. Wah, elok tenan kowe Jagal Bilawa. Mula aku duweni panemu, Jagal Bilawa duweni gagasan. Yen nganti ana pejabat sing korupsi, yen nganti ana pejabat wani mangan duwite negara, aku ora nyalahke sak wutuhe marang pejabate, nanging kawulane sejatine ya melu salah jalaran yen ora diwene dhuwit ora gelem nyoblos. Kawula ya melu salah, kawula ya melu luput. Aja digebyah uyah. Sing salah mesti pejabate sing korupsi, ning kawulane ya melu mangan duwite pejabat. Nek ora dikei dhuwit ora gelem nyoblos, matane picek. Mula aku njaluk supaya negara Wirata kene resik saka bangsane ngono kuwi. Mani politik kudu ilang saka negara Wirata. Kowe ladalah edan pinter tenan kowe Jagal Bilawa. Elok. Permara reh manguswa umyong ambrengeng. Kadi karonaning kaswasih ring marga hamalatgung. Ore sang gandha mastrat maca lengleng lalu manguladi Saraya mangrangsang waya Saraya mangrangsang waya umyus hamara wayanto ing Jagal Bilawa Prabu Matswapati kepiye upama bocah enom negara Wirata racake kaya kowe kabeh kira-kira Wirata kene racake ora padha gegeran, ora ana sing padha padudon. Tak ambali meneh, tak baleni meneh. Ora susah kowe ngalem marang Jagal Abilawa. Jagal Bilawa ora mendem ing reh pangalembana. Ya, to ya. Wis dina iki Jagal Abilawa ketokno sing dadi dadamu. Ketokno sing dadi jiwa kasatriyanmu. Mara gage majuwa ana blabar kawat janget cinencang seta Buminjaya. Kula wonten dawuh tinimbalan Kanjeng Rama Dewaji iringen bocah iki
iringen bocah saka desa Pejagalan iki. Kowe kang minangka dadi botoe Jagal Abilawa nok non dateng senika mangestokaken dawuh Kanjeng Rama Dewaji gandanya sekar kehadung. Gantya ingkang winuwus. Gantya ingkang winuwus ingkang mapan ana ing kepatihan. Ingkang mapan ana ing kepatihan Risang Raden Rajamala. Raden Rajamala kalamun Cinandra saking Mandrawa solahe kadya mliwis hanyampar banyu.
Srumah Mahyut Raja Mala Pura rupa mangasat kasi pangsa palka prapa kakyat kakut sak joko joko Reca manik sejatining alam kang tinuding ing jagat. Hei adikku Yayi, adikku sing banget ndak tresnani Yayi Rajamala. Wit lah dalah ya. Ana dawuhmu apa Kakang? Kakang Kincaka Rupa amiji adimu lanang aku Rajamala. Yayi Rajamala, piye? Dina sak mengko kowe sing tak deng-deng kaya kendang paribasane. Aku ora marem. Raden Kincaka Rupa ora marem, ora lega rasane ati yen mung dadi patih ana ing negara Wirata. Raden Kincaka Rupa kudu dadi wong nomer 1 sak negara Wirata, tegese Kincaka Rupa kudu dadi ratu mapan ana ing praja negara Wirata. Mbuh piye caraku? Mbuh piye reka dayaku? Anggonku bakal nglengserake kawibawane Kakang Prabu Matswapati. Kang sak mengko dadi ratu ana ing negara Wirata. Ya, Kakang Kincaka Rupa ngestokake dawuh. Tontonan adon-adon jago manungsa iki janjane mung kanggo srana ngrebut kawibawane Kakang Prabu Matswapati. Kowe kudu menang Rajamala, kowe kudu unggul. Aja kuwatir rasamu Kakang. Nadyanto aku iki menungsa lumrah, nanging Rajamala kena ing lara tan kena ing pati. Karepmu piye Rajamala? Sak mangsa aku iki mengko mati ana ing blabar kawat janget sinencang. Aku cemplungna mapan ana ing sendang penguripan ya mapan ana ing sendang watari. Aku bakale urip maneh. Nadyanto matiku sedina ping 17 paribasane. Nanging yen to ragane Rajamala kok cemplungke ana sendang penguripan, sendang watari, aku bakal urip, bakal tuwuh maneh apa sing dadi kasegenku Kakang Kincaka Rupa. Ya, bakal tak estoke apa sing dadi kandhamu. Kowe kudu menang. Kowe kudu menang Rajamala. Ya. Kareben Kincaka Raden Kincaka Rupa dadi ratu mapan ana ing negara Wirata. Mengko yen aku wis kelakon dadi ratu mapan ana negara Wirata, Yayi Rupa Kinca kang sarta kowe Yayi Rajamala bakal tak angkat sing dadi derajatmu mapan ana ing negara Wirata. Lho niki ngestaken dawuh Kakang. Ya, ngestokake dawuh Kakang. Dititeni sapa wong-wong sapa menungsa sing luwih condong kelawan Matswapati tinimbang condong kelawan si Kincaka Rupa. Mengko Kincaka Rupa yen wis dadi ratu aku bakale gawe pernatan.
aku bakale nggawe aturan sing bakale nguntungke aku Rupakinca Rajamala kang sarta kanca rawangku kabeh. Mangkono Kakang. Yo. Yen mengko aku wis kelakon dadi ratu, aku bakale gawe pernatan utawa aturan sing nguntungke aku Rupakinca Rajamala lan kanca rawangku kabeh. Contone pernatan apa? Contone aturan apa, Kakang? Contone yen aku wis kelakon dadi ratu mapan ana negara Wirata, pajak negara Wirata bakale tak unggahke 250%. Wah. Mangkono Kakang. Yo. Kowe kabeh duwite rakyat sing tundhone bisa mblenduke wetengku, wetenge Yayi Rupakinca lan wetenge Yayi Rajamala. Ya, ngestokke dawuh. Lah yen mengko ana brontake wong-wong negara Wirata, aja ta mung 1000, 50.000 tak diajaki. Mangkono Kakang. Yo. Surak gotong royong aja nganti ana kang kecicir. Lon-lonan lumaku. Lon-lonan lumaku tumuju ana blabar kawajang cincang. Kirapke wadyabala sak cukupe kanggo ndombani lakune Rajamala mapan ana blabar kawajang cincang. Ya, ngestokke dawuhmu Kakang Kincaka Rupa.
야! 호! 아! 어! 아! 네! 아! 아! 네! 네! 에이! 호! 아! 에이! 아! 에이! 아와시! 에이! 아! 에이! 에이! 호! 아! 에이! 에이! 호! 아! 에이! 아와시! 아야! 에이! 에이! 아! 에이! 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 호! 아! 에이! 호! 아! 에이! 에이! 호! 에이! 호! 아! 에이! 아! 에이! 아와시! 아와시! 야! 에이! 아! 에이! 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 아! 에이! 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 아! 아! 에이! 하! 아! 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 에이! 아씨! 아! 에이! 에이! 아! 에이! 아! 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 에이! 아와스! 아와스! 요! 아! 로! 에이! 아! 에이! 아! 아! 에이! 아! 에이! 아! 에이! 아! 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 에이! 네! 네! 헷! 네! 야! 겟! 왜! Rajamallah, Rene, Rajamallah. Duh. Ah. Endi jago saka negara Wirata nuwun inggih. Kula aturi nenggo sekedhap. Jago saka Wirata nuwun inggih. Nembe melampah kaya ngapa jali. Kincaka rupa kepengin ngerti kaya ngapa diapure jago
jago saka negara Wirata. Kowe iki aja ngremehke medun. Rekata Dian Bratasena kampuh poleng Bang Bintulu adi sarira ngamula tumangka dek wak simbahar jaja yen ngandika kumalegar kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindhu yen lumaris Seta Buminjaya. Nun inggih. Kula wonten dawuh paman. Paman Patih Kincakarupa animbali kula pun Seta. Jagone wong Wirata mburimu kuwi. Get-geti wong. Nggih. Lakar kasinggihan ingkang wonten wingking kula menika. Sapa jenenge jago saka negara Wirata? Naminipun Jagal Abilawa. Jagal Abilawa lakar kasinggihan paman. Piye? Kira-kira piye? Lah sumangga. Nderek kersanipun paman Kincakarupa. Rajamala. Piye Kakang? Kakang Kincakarupa. Kuwi musuhmu sing ana mburi kuwi. Jenenge Jagal Abilawa. Ya. Lakon tak kemah-kemah sing dadi balunge Kakang. Aja sumbar mengko mundhak aber. Ngestokke dawuh Kakang. Seta, kula wonten dawuh. Dina sak mengko mara gage gatekno Seta. Tontonan adon-adon jago manungsa iki kiblat papat 5 pancer wis padha hanyekseni. Kaya ngapa to gayenge, kaya ngapa to regenge, kaya ngapa to ramene, wujute adon-adon jago manungsa. Mula iki yen ora ditotoi ora gayeng Seta. Lho, lajeng kersanipun paman Kincaka kadosa pundi? Totoane dipolke pisan. Karuan lek entek-entekan. Nggih. Lajeng totoanipun menapa paman Kincaka? Burmanuk. Tegesipun Burmanuk menika yen nganti jagone wong Wirata sapa jenenge Jagal Abilawa. Jagal Abilawa. Yen to nganti Jagal Abilawa iki mengko mati ana palagan, bapakmu Matswapati kudu lunga ngadeg tanpa nggawa bondo saka negara Wirata. Kosok baline yen to nganti si Rajamala jagoku sing mudyar ora mung bumi kepatian, guluku tak udhoke. Piye? Piye Balawa? Iki totoane negara Balawa. Iki dudu adon-adon jago lumrah, ning iki adon-adon jago manungsa. Kira-kira Balawa wani apa ora? Wani. Piye? Nggih. Piye aja plentas-plentus kowe. Nggih. Kula wantun. Wani. Wani yo tak gieceke ndase Rajamala. Ya Bilawa ya.
Sabar sawetara. Yo. Piye kowe wani tenan? Wantun. Yen pancen kowe wani tenan, tatawane Burmanu aja mung mandhek ana ing pangucap nanging kudu disekseni hitam di atas putih. Wis tak cepake layang kanggo paseksen. Paseksen Burmanu iki. Nuwun inggih ngestakaken dawuh. Iki wis ana jenengku Raden Kincakarpa SSN. Yo, tanda tangan. Nggih, nggih. Seto esos. Nggih. Kurang marem nek nggur tanda tangan kudu diwenehi stempel. Ngudi. Arep ben kuat karep ben bakoh apa-apa kuwi kudu disestempeli, ngono. Nuwun inggih ngestakaken dawuh. Wis sampun, wis sampun. Yen wis jagomu unggahno panggung, unggahno blabar kawat janget jencang supaya ditindake ngabotoan adon-adon jago manungsa ing ripalungguhan. Saiki lho niki ngestakaken dawuh. Ditindakaken sakniki. Piye? Menapa dipun tindakaken sakniki? Sesuk wis ning Kampung Baru. Nggih. Saiki ditindakake. Nggih, ngestakaken dawuh. Ayo bila tak iring ana ing blabar kawat janget cinencang cah bagus. Sigara tantut umregut nembat matang raboso mungso tanggap cocok antaran baus nyekti tengoleno prapeng lampus serno madyaning pangugon Enggal tindak loro Jamaya, Kakang. Redo mawur mangawawur wurahan pengarane ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula war panjriting turangga hesti memang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja Dwaja lalayu sepit Jagal Bilowo Mara diage mumpung durung kebacut kowe njaluk ngapura karo Raja Mala kowe tanding karo aku padha karo Soroh Nyawa
jalaran Raja Mala wong sekti mandraguna wong prawira jayeng ngayuda tinatah mendat jinara menter pinaku bendal binedel njundil emaneman kowe senom isih dawa jangkahmu kowe nanding aku ora gondra sepira mumpung isih kena dipetung kowe ngaku kalah ning aku gek kowe mulya tak sangoni pira butuhmu mula rasa dadak kesuwen kowe teluka karo aku merga ana paribasan cangkemmu meneng luwih dhisik ana blabar kawat janget cinencang dudu papane wong nyang-nyangan anane wani apa ora urip apa mati mula kang saka kuwi jagal Abilawa ora bakal gigrik mulune slomba tanding kelawan diapurmu edan yen ngono kowe wani karo Raja Mala apamu sing tak wedeni cacing wae didak molet apa meneh jalma manungsa edan-edanan opat kapito kaya buntute ula tapak angin kekejero kaya manuk branjangan ngemping loro hanggen cah pati merangi tatal ngrajawu kelakon geget siung pengapit bialiaran ganjur pecah dasmu Bilawa, kowe aja mati Bilawa. Iki tataane negara. Kowe tangiya Bilawa. Kowe tangiya iki tataane negara. Ngombe. Oh iya. Yaene wedange dalange rung metu. Wis iki sik. Maju meneh Bilawa, Dongakno aku. ya tak dongakne saka kadohan Bilawa. Ya. Khususon jagal Abilawa Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah.
Nih, jagone wong Wirata. Lagi sak banyon ngeblak. Ayo. Kaya ngopo? Tandingana kasektene Raja Mala. Wah! Tangi yo. Hey! Ba! Tek! Hey! No! Ba! Hey! Ba! As! Hey! No! Hey! Hey! As! No! Ayah! Ayah! Ah! Ah! Kat! Ah! Ah! Hey! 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 Ah! Ah! Eh! Ah! Ah! Eh! Ah! Eh! Ah! Eh! Ah! Ah! Ayo tangi yo. Tangi yo kowe. Cah tinampuh kok dilawan. Drebabah depane lemah risang Raja Mala. Aku tah Ludira. Prayitna ingkang ngraka nuninggih Raden Kincakarupha. Giya mrentah mring Wadyabala ing kepatihan sigra kadabyang-dabyang kuwandane risang Raden Raja Mala. Tumuli kacemplungake mapan ana ing sendang penguripan ya sendang Watari. Urip maneh Dyan Raja Mala kaya wuwu saking nindra. Hey. Yo. Potong. Potong. Juk. Yo dihitungi. 1, 2, 3, 4. Ayo.
Gotong neh. Yo. Kotak-kotak jujuk. Yo, dihitungi. 1, 2, 3. Edan-edanan. Tek elok men kae jago saka kepatian. Genah wis mati sek lho, dicemplungne sendang kok iso urip meneh. Jan wis mati lemes-mes lho. Dicemplungne maklub kok urip meneh. Nek ngene terus ki iso lho wayangan bar jam 7 isuk iso iki. Yah, ya. Semar ora kurang akal. Tak goleke jago karep ben enggal rampung perkara iki. Protaruna hangutiya sampai skoro mongko sanggune sumati maksudi ekaro nang ake gunane bisante sangkoto langen enek opo Kiai metuki marang aku Kedi Wrehatnala. Ndara Kedi Wrehatnala. Sampeyan tek ora tanggap ing swasana lho. Adon-adon jago sing maju kakang sampeyan nggih menika Jagal Abilawa musuh tanding kelawan si Rajamala. Rajamala mati cemplunge sendang urip maneh. Rajamala mati cemplunge sendang urip maneh. Niku sampun marambah makaping-kaping. Niki nek mboten sampeyan tulungi ora bakal rampung perkarane, Den. Apa entuk tulung tinulung Kiai? Tulung tinulung secara sesideman, ngoten. Lah banjur caraku mbantu kepiye Kiai? Ngaten. Sampeyan dhisik tau duwe pusaka peparing saking Bathara Brahma sing jenenge Panah Kiai Brahma Warastra. Panah Kiai Brahma Warastra. Nggih, niku gunane nggih sakniki. Panah Kiai Brahma Warastra sampeyan lepasne saking mriki. Panahe sampeyan ner wonten sendang penguripan Sendang Patari. Ing mriku mangke Sendang Patari bakale aber. Yen Rajamala dicemplungke mriku, Rajamala mboten badhe urip malih
ning malah bakale mati kobong dadi awu. Mundur ki enggal tak tindakake perkara iki Kyai. Kentekan nakal kowe Balowo. Kowe mesti ora kewagang kentekan nalarmu musuh tanding karo Raja Mala. Ayo ketokno kaprawiran lan kadigdayanmu. Ngejak 7 dina 7 beyak ladeni kowe. Wah! Ah! Hei, hei, hei. Ya. Gotong duduk. Lauta kaya mangkono noyah nayuh Baskara titi mangsa. Budidayane manungsa tan kuwu bedah garise kang kawasa. Risang Raja Mala wis tumeka wahyaning mangsa kala. Pinesti janji tan kena den uncati. Sendang Watari ingkang sampun cinemplungan panah Brama Warastra. Mubal babal dadi geni kocap. Kunar panedyan Raja Mala ingkang den cemplungake Sendang Watari. Gobong lebur dadi glepung. Obong. Cemloke. Hei! Wah! Mati aku yo! Oh! Raja Mala. Aduh. Abrabak suruh kabrahan nanggeget waja mlintir gumbala. Sugal wijiling sabdo. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Oh adikku Yayi Raja Mala. Adikku sing banget tak tresnani lah kok gugur lebur madyaning Sendang Watari. Hei Jagala Bilawa. Jagone mati botohe sing belani bangsat elek. Bilawa aja mlayu.
Amuk Suramrata Jayamrata gerbuten aku. Bilawa, aja mlayu iki tandhi ana botoe. Jagone mati botoe milani. 1000 bareng maju 100 bareng ambrus. Ayo aja mek mateni Rajamala. Kincaka tandhi ana. Ketokno kaprawiran kadikdayanmu. Sapa no iki no? Sapa iki? Anek wong rek cantik Ram. Piyuh wiwit pucuk rambut nganti tekan jempol sikil babar pisan ora ana getek cacate. He. Sapa jenengmu Cahayu cah manis? Inggih Raden. Menapa Maduka lali, menapa Paduka pangling kalian kula? Kula nate ketemu kalian jengandika Raden. Loh, ketemu ana ngendi? Wonten keputren negari Wirata. Kowe sapa? Kula abdine Dewi Utari. Abdine Utari nuwun inggih. Jenengmu? Nami kula pun Niken Salindri. Yan mek simpak lekoh gombalamoh Mas aku. Perkara Rajamala mati yo bene. Sing penting aku iso pethuk karo dirimu, no. Kowe kuwi disawang saka kadowan pantes disawang saka cedhak ya demes. Wiwit pucuk rambut nganti jempol sikil babar pisan ndak enek getek cacate. Rambut ngembang bakung marak ati bingung meripat damar kanginan nuwuhke rasa kasmaran lambene manggis karengat yen pinuju mesem mangu jiwat payudara wewek ning kathok marake sesek. Lah iki nyapa to ngono kuwi aku gedhing aku ngono kuwi aku gedhing. Wis ora usah dadak tedeng aling-aling tedeng. Ora aling-aling tedeng. Omahmu ngendi, Nduk? Pripun? Omahmu ngendi? Kandangan. Lho. Kowe njaluk apa? Matun ora njaluk tumruning lintang lan rembulan, mesti biakale tak turuti. Wis, saiki ning kene sing enak aku karo kowe. Ayo, kowe arep ngopo? Saiki milih, pilihane nggur loro. Kowe melu aku apa aku melu kowe? Wis, pilihan. Piye? Pilihane mek loro. Kowe melu aku apa aku melu kowe? Nganyo sami mawon ngaten niku ora. Kowe dadi bojoku ya. Dadi bojone Patih Kincakarupa. Kowe bakal tak mulyake, ora bakal tiba aning parang curi, ning bakal tuwiba aning kasur babut. Mengke riyen mboten kok ateges kula menika nolak utawi nampik panglamar Paduka ya nanging nyuwun sewu piye kula menika sampun gadah pasangan kula menika sampun gadah garwa. Bojomu nggih bojomu bojo kula sanes jalma menungso. Loh kok ora jalma menungso? Bojo kula nuwun inggih menika wujudipun gandarwa. Wong ayune menik-menik kaya ngene kok duwe bojo genderuwo lho. Lho aja ngenyek genderuwo ki malah iso suwi ngono. Apane nek omong-omongan ki lho. Mangsaku kok dadi bojoku ya. Angsal ning Paduka nembung riyin. Nembung? Nggih. Nembung nang ndi? Nembung dateng garwa kula. Bojomu mapane nang ndi? Wong genderuwo kok. Mapan wonten ing pojok beteng negari Wirata udakawis nggih 11:30 sekedhap malih panjenengan pethuki mapan wonten ing pojok beteng negari Wirata mang tembung Salindri arep dipek Kincakarupa ngaten. Jajal dililani napa mboten? Ngono tak tembung. Nggih, mang tembung mengke nek sampun
Panjenengan tembung kok jagal kok si Gendruwo menika kok purun. Heeh. Kula siap siaga dados garwa paduka Raden Kincaka Rupa. Bah, cantik men. Emoh aja sik to. Emoh aja sik to kok njowal-njawil urung-urung kok njowal-njawil lho. Ra kuat aku, Nduk. Aku ra kuat ngono lho. Mengke mawon nek pun kula jenengan pek bojo, ibarat sekul mungguing rampadan pinuluka sak wanci-wanci kula ndederek. Ya, yen pancen kaya mengkono tak tembunge sedelok maneh ana pojok beteng negara Wirata. Inggih, Raden. Ngapa to ngono ora usah njowal-njawil. Emoh aku gedhing aku siin ngono kuwi. Cah wedok modele rada nolak-nolak, rada wegah-wegah ngono mangsamu aku po nyerah ngono. Beuh malah kaya dijengkrak-jengkrakno aku. Sedelo meneh. Pojok beteng negara Wirata. Petukane Boljone Salendri sing jarene wujute Gendruwo. Bilowo. Melayu ana apa Salindri? Aku tulung ana Bilowo, aku digodak-godak. Sing ngoyak-ngoyak kowe sapa? Ngakune jenenge Raden Kincaka Rupa pepatih ana ing negara Wirata. Lah ngopo kok ngoyak-ngoyak kowe? Raden Kincaka Rupa duwe rasa, duwe tresna karo aku. Kamangka aku ora ngimbangi rasane Raden Kincaka Rupa, aku dioyak-oyak. Dipeksa kon dadi bojone, ya ampun nek nyawang aku kon dhuwur mengisor, munggah medun bareng tekan dodo mandeg suwi ngono. Yo mripate karo dikiyir-kiyirne irunge dipitet ngono lambene dicokot ngisor ngono. Aku gila, aku gila. Lanjur piye? Aku ngaku nek aku duwe bojo Gendruwo. Sapa kuwi? Tak pakakne kowe ya Bilowo. Aku. Kowe dadi ya Gendruwo tok-tok men. Apa kuwi? Etok-etoke mapanana pojok beteng negara Wirata mengko nek wis nembung karo kowe gek sampurnakno Purbawasesa tak pasrahne aku. Aku kok dadi Ndruwo. Wis to gelem nek ora ngono ora enggal rampung sing dadi perkarane. Ya patenane Kincaka Rupa. Ndi bojone niken? Metuwa. Iki sing mapan ning pojok beteng negara Wirata iki wis udakara jam meh 11:30. Ayo, tak tunggu. Bojomu tak jaluk. Aku tresna karo bojomu. Wulungna bojomu kanggo Kincaka Rupa. Jiwa mancing